Tuku pancing meneh. Ibu iki ngendi ngene koncoku 15.000 butuh duit lagian. Aduh, belet. Aduh. 15.000. Tenan ora pancing 15.000. Pak. Nah, kancingku tukunen 50.000. Lah, aku ora seneng mancing kok. Udah lho, 50.000. Lah, gawe tak oleh. Wis, salah, cepet. Tak menusane kanggo metu. Aku tak ngowo pancing kaya. Anti. Dioseng-oseng ya enak lho, Pak. Godhog ya empuk. Ndi Bu, pancing mau? Pancing? Kowe mah pancingnya tukune piro? 15.000 to? 15.000. Tak goleke bati no. Ya kowe sing 20.000, sing 5.000 tak aku wae. Lha bodol sapa? Pocin ke? Pancing iki pancingku. Iya tapi. Piye to kocrok ke? Kok digoleke bati kok? Malah kusel-kusel lho, He.